dance boleh. Dance. Motor ngantuk. Dance. Oke. Thank you for your coming to my performance. Ini kita bahasa Jawa loh. Okay. The music and the Java. What do you like? What do you like? The music and the Java. Yes. Salah omongan lu. Kabeh lah sing gendel. And the music and the Java. What do you like? Oh, it's all beautiful. It's all beautiful. Yeah. Thank you. Yes. The Java. And the lady. And you speak Java. Dereng sakit. Ketoke ngombene iki pertama campuran gitu. Ketoke iki sakit. Mr. Son, nama lengkapnya siapa Son? Sean Ryan Hayek. Coba. Sean Ryan Hayek. Sean Ryan Hayek. Oh, Sean Ryan Hayek. I'm sorry, my listening not good. Siapa jenenge Mas Sigit? Son itu anak laki-laki ya, bener ya? Son itu anak. Kalau ini Salah. Bukan Son itu Son. Oh, Son Musik. And my name and the King Lion. Kalau bahasa Jawanya Kata singa. You spell it S-E-A-N malah agak beda. Oh, sian. Oh, ya. Iso nyanyi Jawa ora nek? Mboten saged, Pak. Ayo kudu iso lek ora jotosi kowe. Saya jauh-jauh dari Amerika sampai Ponorogo itu dalam rangka apa? Lagu Amerika yang sudah ngetren suku-suku Batak. Sik tahun ini sik beda nanti. Tahun sik jauh dari Amerika sampai Ponorogo itu dalam rangka apa? Sudah berapa tahun? Sembilan tahun. ini sudah 1 tahun lebih. Saya dalam rangka mengajar bahasa Inggris. Mengajar bahasa Inggris. Oke. Ngajarnya itu Memang dalam rangka naik panggang seperti itu. Panggung. Kayak panggang ya keropok. Mengajar di mana? Di Sutono, Pak. UTS Sutono, sini Ponorogo. Terima kasih. Program pelatihan bahasa Inggris ya? Iya. Untuk tukar mahasiswa, tukar pelajar, bukan. Saya akan tugas dari pemerintah sangat pengabdi. Bisa ke sini. Woi, hebat. Tepuk tangan untuk Mengabdi di Ponorogo. Pengabdian itu salah satu bentuk loyalitas dan jasa yang tertinggi. Jadi ngabdi ini tidak mempunyai tendensi dan tidak mempunyai pamrih apa-apa. Jadi beliaunya itu memang ikhlas ngajar bahasa Inggris untuk kemajuan bahwasanya pelajar yang ada di Ponorogo agar lebih pandai untuk berbahasa Inggris. Alhamdulillah, wis matur nuwun. Kok nek bali mampir nggonku, wis tau mangan sate kopok urung? Kalau di sini tuh khasnya ada sate itu, terus ada sate nek jenenge sate blended, Mas. Nah, itu enak kalau di sini. Sama senengannya sementara setahun ini seneng makan apa? Di Ponorogo makanan kesukaannya apa? Ya, semuanya, Pak. Saya senang makan Tapi gemuk. jauh sejak pagi. Betul setiap hari. Ya, masakan kampung kok. Semuanya Enak ya masakan Ponorogo enak ya? alami, Mas, Alami. Enak kurang Amerika larang kok. Aku tahu tuku hodok kok. Tak kira lek hamburger dimae hot panas coki kiri dimae kerengan kiri. Ayo kali. Ini biar anu ya, Mas. Ngalami cari-cari hodok. Diganti iki. Mbak Yosi. Aku ya gini. Ini tidak mengurangi rasa hormat. Jenengan saya naikkan di panggung ini memang gini. Bahwasanya ini satu contoh bahwasanya wong luar negeri tresno dan cinta terhadap budaya. Muga-muga wong pribumi insyaallah akan
Terima kasih ya Mr. Sam ya. Sam. Thank you very much ya. Oke. Nanti joget ya. Kok ulu tok kan ya. Kowe iki ngolokke bojomu yo ulu tok. Ulu tok tapi yang rayu bojomu kok. Malah bro. Kayak turunan dhuwur. Ini Mbak Yosi namanya. Coba kelang. Mas. Nah, Siap. ini kalau bahasa Inggrisnya The Woman and the Sinden. Sinden kok. Sinden itu apa nih rasa sinden? Sinden. Tetap sinden lho, kepiye? Sinden iki lho. Tadi and the woman, the sinden, and the song, and the sinem. Ada sinden bareng ngono. Tembangnya sinom ini rasa itu moto. Tembangnya ayam-ayam. Oh, sinden namanya. Ya loh. Oke, boleh. Saya karang tarungan. Dia punya saking ibu-ibu PKK kalau mau pepiling karang tarungannya ayam-ayam. Oh. Ayam-ayam in English bayangan apa? Shadow. Ayam-ayam. Bayangan. Oh iya. Shadow. Ya, bayangan. Bayangan dari sini bayangan. Iya. Imagination. Oh, ayam ini bayangan. Shadow ini ya. Iya. Shadow. Mas. Musik dong. Nada tanpa musik ini Jo. Jo insya Allah. Nanti Mr. Swan berjoget. Oke, tak katanya. Bukan rasa diambil. Sing hati-hati ditunggu komposer handal Mas Gidung Sugianto. Ini mau sing menggarap vokalis bedol kayon ini Mas Gidung Sugianto. Mas Gidul ini kalah karo Pak Nur mau. Mas Gidung. Gitu lho. Sing mbok ngono iki sing nembang Mas Jidul. Ditunggoni anak di Pacitan ini anak. Ya. Berteriak pentingnya. Coba kaya apa? Ayang-ayang Yosi dan Pratiwi. Betul.
Terima kasih yang sudah hadir ikut mencerdaskan generasi bangsa yang ada di Indonesia. Terima kasih besar, thank you, sehat selalu, terima kasih. Ya. Oke, pun Mas. Iya. Ya. Minangkani pambutan sang ibu-ibu PKK Talong dilaras di Sopanjang iki Slendro Songo Kabeh. Wah. Yo kuwi pepeling. Oh ya, pepeling. Ugi saking pambutan saking Mbak Yono, Mbak Lurah Manuk kan sedaya perang. Mas. Nggih. Sing tembak Mbak Utari, Mbak Eni, Mbak Bima. Tahu lho. Weh. Ngati-ngati tiga bidadari. Iya. Nika Mitut takut gitu. Piatu tolong ngadeg iki kelingan mau liwat ngan alun lho. Pripun? Akal kalau kowe nek badhe celengan to. Sapi, maka terus kucing. Mas apa dagang? Berarti sak pelanahan. Sing sapi, sing lanang, sak kucing. Sapi, Macan, macan, kucing. Nah, kucing nek adalah rembes. Jadi Iki kurang afdol lek ora bareng karo Mbak Yai. wah, Mbak Elisa apa iki? Mbak Elisa iki sing dodol celengan. oh, lah kowe pilih kasih Ora apa? dikasih aku pilih dewan. Iki permintaan ibu-ibu PKK. Iya, Mas. Iya, kudu dipinakane. Oh, ngati-ngati. Lah sing ngopeni sak kanca. Ngati-ngati pinakane kowe ora bisa rapat kalau ibu PKK. Jare bojoku kok melu PKK. PKK Mas, tapi kalau kang metu meneh iki. Sebabnya apa kok metu? Tentu saluran itu PKK ini nek ping 30 itu bendina PKK. Nah terus nih, Lah senene iki mosok bendina PKK kekekne apa to. Ora PKK. Saking keren PKK. Korek ngomong ngene ya. Halo PKK ibu PKK. Kenapa PKK? PKK ini. Aku mending. Ini PKK ini. Aku melewat tuh. Aku tengah. Ya, tengah. Enggak kok. Coba kalau lagi ya. mbok kon rada anu lho, sing iso nata diri lho. Nah, tembaknya apa, Bos? Popene. Oke, ini menurut kang murid ning alam dunya kudu sregep ya budidaya ya apa jenenge Ibadah. ibadah Tadi pasti kabeh berarti kudu ternyata. Buka sore ndak? Buka sama kendang iya Mas. Popene. Halo.
Mbak Elisa tetap di sini. Bintang tamu. Ngatur Jo. Udah baik untuk Aku melok tanggal gitu. Lah ngopo? Dia makanya si budak tuh. Mereka disimak kadang-kadang cakran fans klub seluruh Nusantara. Sak Indonesia, sak dunia nih memang. Lagi salah kula kanggo penggemar taklan ingkang wonten Norwegia. Norwegia, Yunani, Arab Saudi iki besan jenengan sedaya dalu menika. Juragane Koperasi Pangestu Pak Purwoko Rumbut Malang Rembang nggih. Matur nuwun. King Madura bagus. Nggih, Pak Rokani Semarang ing Lampung Pak Agus Kentus. Pak Agus Kentus nggih. Pak Agus Kentus. MC Saken. Dudu Lampung kok dudu Mas Anton Sugiarto Pati komplit aja Bandung. Kak ora lali iki disimak saka Jakarta punika Bobo. Kok Tarno. Dudu saya. Pak Jenderal Marinir Pak Bambang Sutresno. Nggih. Kalih Pak Mangiono. Nggih, wonten Pak Eko Bilawa suruh kubang. Oh, iki kenalan sapa-sapa. Nek salam-salam mau jam iki. Oke, Nggih, menika minangkani pamundhutan kuwi ya menika saking Guru Jayadi Patran nggih. Saking ibu-ibu PKK kalau mau sampun Mbak Lurah Manuk sampun. Coba Elisa karo Mbak Ida. Ida ya iki sampean dimulai mbok menawa. Legislasi. Nek mau nembange apa jenenge tembange lho langsung mati tek ta. Lah mau nih bodele langsung Bahasa bodele mah. Masa sapi oh iya. Mbak Ida kalian Mbak Elisa menika gadah kepentingan piyambak. Celak. Di spot joki. Kita palingkan Mbak Ida lah. Botomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sangeku ning rasane yen kangen kowe Sopo? Mbak Ida Gipsi kan Mbak Ida Po. Iki mau spotnya lagunya Mas Juli Tinggi. Eseman Guyu. Tujuhnya Pak Sakrani Retutan. Loh, ribut toh. Kula niku nek gawe tembang improvisasi, Mbak. Oh, ngono ya? Nggih, kaya ngeten iki lak teng telok ta niki. Heeh. Coba Mas. Kowe mari ngomongi babalan. Mangsane. Gini. Mbak Ida Lala, ya iki. Barang Coba Mas, langgar ya Mas, langgar. Coba gini. Tresnanono aku jo nganti sliramu ninggalke awakku kira itu wis aku nganti slene ati kangen atiku. enggak memang sudah penuh di lagu-lagunya sudah penuh. Oh, sudah. Ini jelas arah iya. Nah, Bos. Ya mau tes tuh. Permintaan terbanyak Lestari. Oh, Lestari. Lestari menika menaiki foto-foto dari sakit dipun pinangkani, Bos. Sebabnya menika disebut Gatot Cendana, Nopo Jaya. enggak jebis. Habis kok. Sakit nggih Nyerempet. dulu. Tak jalan sakit. Insyaallah. Dipakai baju.
Coba Lestari, Mbak Elisa dan Mbak Ida. Wah, betul.
dijadikan satu. Loh nek lah kolaborasi. Kolaborasinya bagus ya Mbak Ida lagi karakter vokal lagi Seriosa. Serius. Soal ini si Elisa. lagi Seriosa lagi seri Aitali. Jadi cuma Laris ini. Ini saya bicara lagi Indri kita Melani. Oke. Ini saya gadis kabeh. Spotijo. Oke, siap. Aduh dek aku sing lupa. Aku pinter Ngangkat generasi Oke. Jangan ngomong kayak ngajak kabeh. Lah sing tak jek sing nom-nom. Nggih, Mas. Panjenengan ya sing Lah sing tuwek ngangkut. betul kalau itu. Mbak Eni dilok nang Zoom. Panjenengan sing tuwek itu aku dihapusi tadi. Iki ra tau ngantuk dulu atau jeblak tadi mesti ya. Nduk, ana sinten irungin bangir. Untuk sama cengar-cengir. Aduh dek. Aduh deh. Kamu lho. apa? Ana sinten irungin bangir. Abocahe cengar-cengir. Lungguhane kok ana pinggir. Yen ketemu aku ya naksir. Insya Allah aku yo nindir. Bocah iki seneng dikir. Senang karo cikir. Iki Ana sinten batu enono. apa iki? Ana sinten batu enono. Tabungane ya ora polo. Warung uang kok lenggang-lenggong. Bareng ngatek moblong-moblong. Arep lingkuh kecilian bokong. Ning lapangan lapan pindu klekong. Balik ngono. Iki Si Melani. ana sinten rada tipis. Ana sinten rada tipis. Bocahe pringas-pringis. Bocahe mesem jatur manis. Iki sumring kang ora seneng nangis. Ning omah senange yo iras-iris. Sindire sapa? Nyapa kok dadak teko sing diri sapa ku lho. Yo sauten. Masa saut nganggo lambe. Tembang saut. Seneng dolan ning seneng dolan ning negara Prancis. Mulai ning parang Ana dalang jenenge Sigit. dalang iki ya ora medhit. Ana rene monitor ilit. Ya iya gak iyo. Sampeyan iki lho aku. Ning omah koleksi nih arep. Juga Wong linggo ora tau nyedit. senengane maca wire. Yen jedit kecepit. Apa kita ngomong lagi? Ada kelanjane coklutung. Seneng wangi lho Pak. Oh jenengmu dhewe. Ada kelanjane coklutung. Bocahe elek rupane kaya beruk. Senengane mangan guguk. Oh sing kok sampean. Tiganya apa, Bro? Tiga ini ada dua permintaan Pujaningsih. Pujaningsih iki nyanyi Pujaningsih apa debus wis bebas. Ono Pujaningsih
Petir Sumilir, pilih di sampean. Jangan saya akhirnya kalau karakter lu jangan sih. Sama Anu iki Lila, kalau Lila ini. apa tuh? Jangan saya. Jadi melu. Orang jadi kita sehat kabeh kuwi gak melu program pemerintah daerah ta. Apa? Kita sinden sing kena stunting kowe iki. Jangan saya. Asalmu sapa deh? Pulau Melani. Oh? Melani. Melani. Jangan bukan posisi. Ya, jangan saya. Jangan saya. Oh, bujane sih. Melu nih kita. Anu sing begitu kan. Nah, nanti bisa kalau malah kayak batu celengan lah. Ini celengannya apa? Celengan kacangnya nanti. Jangan dikatakan. Ya, betul. Anu lalse ya, lalse gimana? Wis sapa ra le? Aku Kotongmu ora ngasih bote kok. Oke, bos kos. Nek gitu. Bujane sing dikunjuk Pak Haryanto jamu. Nah, iki. Oh, oke, balong. Lah, iki sembah nuwun kasih. Pak Kadini pondokku. Mas, Yuk, coba kaya apa? Kowe nyanyi tenan kok ngapusi. oh aku tenanan apa kok? Oh, coba. Kamu diam. Ini yang jadi haknya itu Pak Sigit. sidang guys. Ayo. Kok lu kan? Jadi kan nunggu. Oh iya wis. Yo bujang sih. 3 bidadari ada Mbak Melani, Mbak Indri dan Mbak Lila. Terus.
ciri khas Ponorogo kudu metu lagi. Gajah-gajah sing ngembang Utari karo Mbak Eni, sing joget kliti karo Rudung. Cewek gaul. Gajah-gajah itu dari kelarene lho. Nanti Utari karo Mbak Eni. Nah ini gajah cilik karo gajah gede. Ini bentuk gajah ini duduk. Makasih Ega Kosnori Tuban bareng nyusul tekan kene. Aduh itu bareng. Anu dulu, ibunya kan asli gitu, Bos. Kok kemeruk. Ya, ada mau. Ini Jawa Utari. Iya. Poso ya, gelang itu karo utuh ya. Kowe iki gawe jam iki sing kulit bae ora kulit. Lah iki wong kok kadang dikelari lo kodok. Ya duweni gitu Mas. Iki tali kok kene. Ya. Lah iki Mas. Kok mesake sing ndi kene bae. Ha iki modele Oh dia lagi tuwek malah Iya. Nah iki kentongan bali desa yo iki. Ayo kita kan bodoh. Sakwise Rabu kok saya makmur. Cinta. Iki Ponorogo iki. Putune Walo iki. Gede lho sarung. Ya Pak, enggak. Aku sekarang. Pak iki putune Walo kok. Coba ya. Coba lagu ini cewek gaul. Oh oke, coba kayak apa? Mbak Utari dan Mbak Eni cewek gaul.
Ponorogo. Kita sing nabu iki sing dene jualan loro tok-tok. Iki gajah-gajahan terus penyanyi ning arep gajah kae. Lah terus nek itu campuran opo? Aku dan Gubernur, memang ini situasi dan kondisi yang bisa dimanfaatkan oleh penyanyi pada malam hari. Begitu nembang cewek gaul dan cowok gaul masih metu gitu. Member itu tonton Melani dan kalah dides. Dides siapa tuh mau kan? Iya. Dides iki wis dieliminasi. Nggih, Mas Jo, Mas Jo. Iki kula panjenengan namung sekedhik derek donga, Mas. Nggih sekedhik donga nggih kathah anggenipun jurung dedonga ing baku dalu menika lak nyambung pasederekan. Terima kasih untuk panitia, matur bangun kanca-kanca pemuda, kanca-kanca karang taruna dipun seduyung dengan sedaya jajaran mustika mulai dari Bapak dari dan Ramil Kapolsek, Bapak Camat, mandang wonten Bapak Lurah. Insyaallah kegiatan malam hari ini sedaya elemen masyarakat menyatu mendukung dengan acara tasyakuran PAP Paguyuban Perdagangan Ayam Potong. Insyaallah anjaing bawana paguyuban PPAP anggenipun tindak pados panuba jiwa wonten Jakarta. Insyaallah panggih barokah sedayanipun. Matur nuwun. Mbak pilih wonten tabiatun nyempalaken nggih. Sudah. Makasih ditenggani diberkahi Mas Gidung Sugiyanto. Mas itu Pak Dosen, Pak Komposer. Sok suro yo panjangan ning sapuh ngono ning ngene Mas Gidung Sugiyanto. Sapuh. Respon. Iki mau sore wis sak jatuh karo Mbak Tata sapuh. Tak umumke sisan ben ora batal. Ngono. Ben ora batal bangun tak ora panjenengan sih. Nggih, menika nggih ingkang garap Cakraningrat Mas Gidung Sugiyanto. Niku nggih ingkang garap bojone nggih. Garap bojone ben dadi presiden. Tak kira ngerempen lagu Terminal Gayatri. Bangun ya Mas. Sami-sami. Nggih. Blakon gramurane Apa? lakon kudu tutup sitolan lagune. Oke. Iya. Bangun Mas itu diberkahi segala Cakraningrat. Iya ketoke kiringan gaweane dalane dhewe. Sing iki ben dikoreksi karo Pak Pocong. Oh, mabok dipoli. Wong aku ngritik kepayan. Cangke sesaji mau ndak nomo duka ya tak dereke.